rasa alah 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 kok dibilat yang ngrasake kok Rasane tak peyuk piye Mas? Rasane rasane tak peyuk. piye iya cukup dingin Panas. Panas. reyokne panas Udan nih Mas. Wah. isis no isis no Ayo Mas. jajal gone selamat malam Pak Minto Selamat malam Wilujeng Dalu. lu hebat luar biasa desa Kaulon Wetan Kuidul hebat luar biasa dasari dalu punika ngawontenaken pagelaran wayang kulit mapan wonten ing lapangan Betul. jenengan wau dandan teng pundi Teng mobil mriku, teng didikan. teng wingking Cedhak Jati mriku bayu uler akeh Lho, Cedhak Jati uler akeh kula pipis muas nguyuh tak kira uler jati tibae lah kok ulerku dhewe layak kok gawe dimen kok wis nyenuk to kuwi nang kono nyapu lho nek kentus ning kono kuwi. ngawur niki wau karo Mbah Jaes sampean kok nggawa anakan trowelu Deh. kene lho kok iso rupane ijo malah kaya entung juar kene lho nang kene lho rada rene lho kowe iki cah cilik kok malah nah kene Pak Mas wong Uncek. ngenekne ora lara lho kok iso ki ke dalu Aduh, ketemu Mbah malih Cange, kali nggih. panjenengan Mas Pinangke Uncek. malih. lho sampean iso omong to tak kira gak iso omong lah rumah samu aku pasu to Pak ora kok enek suarane ngono kok oh ya menungso kok ora iso omong ya oh tak kira gak iso omong lah nek kono meneng ae tak kira kuwi wong apa boneka aku radang munggah-munggah nang kono kuwiwan wong mendem kae ramu kok piye ana mburi truk duyohi wong ae Apa ora ketok? lah lah cilik kan ijo-ijo dikira dong jati niku wau kan boten mangertos niki Mas Uncek Sanusi KTP asli Sanusi nama panggung Uncek asli saking Jawi Tengah asli saking Karanganyar cilik wonge terus cilik wonge terus ya apa? cilik kok iso ayo arep ayo kono Nah, rumah saku angger Pak, yahene iki ngopo siji. to, Pak? Mbah Parin loro yuten angger yahene beseri. nggih kersane ngoten niku kan mertandake piyayine kan sehat Ayo joget Mbah Parin. Ibu apa tajane ning guri? Masalah kaya ngono. Jan iki paragone Mbah Mento ki Neng isor wis nguyuh digamli karo cah-cah nguyuh karo mlaku ngantek Ning tresno lho. mecer-mecer. Mbah Parin ki tresnane karo Luki luar biasa. Lho, napa nggih? Umur saged tuwa, usia boleh tua, Ah, tapi betul. pikiran Nah. utawa menapane tetep jiwa Jiwa muda. muda. Masih kok ketoke umure tuwa, tapi nyawang wong wedok-wedok sing cantik-cantik, tapi masih tetep berharap. Oh, sampean dong ngerti Luki ya. Nggih. Neng ipenku ki polahe ra umum Luki ki. Neng impen bayangane Neng sampean impen, nggih. nggih. Wah, kulino Mbah Minto angger delokane ik hamster ik videos. Ngoten niku sampean niku. Iya. film apa to Pak? Heh? Iki film apa to Pak? Film Upin Ipin, kowe rasah wis cah cilik tak delokan kowe. Aku mbok kae linge. Ora usah kowe iki rasah ndelok film sing ngono kuwi. Lah kowe ngono iku karo bojomu polahmu kaya apa kowe? Jare Upin Ipin. Maksud iki kowe cukup film Upin Ipin iki film dewasa. Wong kowe jek cilik lho. Ngene lho, Mas tak Uncak. cilik-cilik iki lho. Coba sampean iki jujur Mas Uncak. Nggih. Sampean Ngene lho maju kene. sampean Jujur, nggih jujur. pun rabi. Sampun Mbah, Putrane pinten? kalih Mbah. Anakmu ya wong. Kirik Mas. Oh gak maksudnya wis dadi wong wis dewasa ngono lho. Wis Wis dewasa. anak-anak. Oh si anak Ora bocah-bocah. lho. Takoke kok ya anakmu ya wong. Gak mati. Bojo sampean padha karo padha sampean apa dhuwur? Ki alhamdulillah adile Gusti Allah kula diparingi jodoh dhuwur Mbah Mento. Lah terus piye carane? Carane nopone? Lah sampean sakmono bojone dhuwur lho. Maksudnya bojomu dhuwur kowe kan ndek. Carane Mau arep awakmu. budal nyambut gawe karo Mas Yuda. Nggih. Arep pamitan apa arep nyayang terus piye? Gak asli lho paragone Mbah Mento iki lho. Nyapa? Budaya kabeh. Lho, jenenge Wong arep nguyuh ae lho.
Kok dadak nggo joget. Sekar Gadung kok. Batarin, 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 ayo batarin. Mbah Parin kok padakne. Piyayi budaya ki ra kaya Sekar Gadung. Tenan Mas, tenan. Sekar Gadung ki kabeh mantasane para niaga, pengpengane para pengrawit. Sinden ya semono uga. Sekar Gadung. Sekar Gadung kok padane. Balik nang bojomu mau lho terus piye? Apa meneh lah. Lah iya balik ning bajumu mau lho. Terus nek arep pamitan mongko sampean Wis Dek, aku arep nyambut gawe. Arep pamitan umpama aku dadi bojomu umpama kowe. Gapak gilane. Etok-etoke. Etok-etoke. Etok-etoke gilane kaya tenanan lho kowe. Lah terus piye nggo contoh ae lho kok pamane aku bojomu arep pamitan. Terus le ngomong karo Mas Uncek yang ku sayang, Dedek. Endi to cah iki? Mama, Mas Uncek. iya apa? Matane. Lah terus sampean cilik lho. Ha cilik ya bojoku kan ya wis ngerti kahanane, ora kok Mas Unjek, Mas Unjek. Nah ya terus arep nyayang arep pamit piye Pamit to. coba? Aku lampu gedene padha to kowe iki. Ya kok padha karo kuwi. Piye maksudnya umpama aku dadi bojomu ngono piye nek pamit? Pamit. Mah. Kalau lho, Pamit. emah. Hah? Bocah potongane kok tutuk gula kok emah. Gayamu nyeluk bojomu emah iki lho. Lah piye basa ra itu lho nyeluk emah. Lah kok Ya bojo-bojoku dhewe lho. lho modelmu ora pantes kowe iki mbok apa bu apa piye ngono kok emah iki lho. Emah rumah samu apa mama? Lah sapa? Oh jenenge Gimah kok. Mulake aja dipedhot sih. Ya gim apa piye lho gime ketutne. Mosok gim. Omah ngono ya. Emah. Piye nek arep pamit piye upamane? Gime kalah lho gim. Nah, terus arep pamit piye? Pamit piye? Mah. Aa pergi dulu ya. Alah alah alah. Nek kowe iki gak aak tapi eek kowe iki. Terus salaman. Salaman. Ngene, ya dikecup keninge no. Kecup Ah. bathoke kecup. Leh marang ngecup piye njajale? Sing ngecup bojoku. Lho, gak kowe lho. Sing lanang nggih Pak ki umume. Ah, iya napa? Umume ki nek ngecup bathuk wong wedok ngecup bathuk ning gone bojone iki sing lanang. Sing lanang. Piye ngene. Nah, Kowe bojoku sik to? Ya. Bojoku ngecup aku sik. Ngene. Bathuk. Nah, Terus terus kowe? aku genti ngecup. Piye? Bathuk yan. Bathuk sing ndi? Ngono. Wah wah wah. Bathuke beda Pak ternyata. Iya. Ya ora bojoku ndodok. Oh, bojomu ndodok. Lepaske karo Kuwi nek aku. pamit, nuwun sewu Pak, niki rada Ah, privasi Pak. Kuwi nek pamit. Lah saiki nek nuwun sewu ya nek jenenge wong omah-omah kan ya perlu berbuat tidak Ya, senonoh. heeh. Nek awakmu berbuat tidak senonoh alias oh iya. Enek cah cilik-cilik kok. Oh gak Mas cah cilik-cilik rumangsane apa kowe gedhe? Oh iya ya. wong dhek dhewe ya cilik lho. Enek bocah. Lali Pak aku lali. Aku lali ya cah cilik yo an. Maksudnya terus piye carane lho? Reka dayamu piye upamane? Yo mosok tak critake ning kene Gak anu gambarane lho apa Nah, sekilas sekilas info. sekilas apa bojomu turu sik terus kowe nusul karo undul ngono. Piye? Yo wis ngono kae lah Pak. Aku nek arep crita piye? Anu lu wong somben syutingen ae kok kirimno aku ya. Ora sik iki dibaratke iki ngono ya. Iki bojoku. Ah. Nah, Oh iki bojomu. Iki ndase. Heeh. Ah. Terus Iki pipine. pipine, Terus iki dodone. dodone. Iki sikile. Heeh. Nah, Terus lah kowe. boboku bojoku yang ngono kuwi. Heeh. Nglemah. Terus Aku terus unuk-unuk ngene, cik-cik arep ngecup to. Heeh. Ngene, terus ngecup. Ngene. heeh, terus Ya wis, terus tak kecup ngono tok. gak saged Terus? mbayangne Pak kula. Ndak iso Dah aku, nek ya. awakmu kok kaya bekecot ngono wae pulang. Jangkrik. Ya aja ngono to, Pak. Tapi adile Kabeh pangeran, Pak. Jenenge adile pangeran Mas atau Mas Uncek dikados ngeten. Heeh. Garwane niku nggih kados lumrahe. Iya. Umpama ki umpama awakmu ki sakmene terus kowe duwe rabi kok jelalah ya padha cilike. Akhire somben piye? Ya cilaka to, Pak. Kok cilaka? Ya mesti to, Pak. Dedeke padha aku lho. Heeh. Anak-anak pura sak semene iki. Sak botol aku ah ngene iki yo. Ki sangke adile Gusti Allah aku diparingi jodoh sing dhuwur. Oh. Gusti Allah. Ngene iki lek sampean tinggal nyambut gawe ngono Nggih. ya sare ning dalem Nggih, karo to. anake karo putrane. Nggih. Engko gek metu golek bojoan. Loh, Anak Pak. sampean dhuwur apa cendhek? Asline jenengane ajeng provokator. Ajeng bubrah wong omah-omah jenengane iku. Pak minta Ora, nuwun Mas. sewu nggih, Mas atau Mas Uncek kados ngeten iki. Putrane niku ganteng-ganteng, ayu-ayu, gedhe dhuwur lho, Pak. Ngomongke Pak. Sampeyan ngerti sebabnya napa? Ya sebabnya napa niku? Tanggane niku lho ganteng-ganteng.
Pak, Apa? kowe iki tak kira ki belani aku lho. Maksudmu piye ta? Kok terus tanggoku ganteng-ganteng? Lah apa aku keliru? Yo ora. Lah kok nyeneni aku? Lah kowe lho anakku ganteng. Heeh. Terus tanggoku ganteng. Lah iya. Aku elek. Nah, dadi Mas Yuda ki curiga jojo sampean iki mek dingge dirah kayane mengko anak sampean iki Aduh kok salah paham sampean mboten ngoten, Pak. Ya, terus? Maksudnya bojone Kowe ngomong bojoku gendaan ngono. Aduh, suwe salah paham. Maksudnya bojomu njelalah pas meteng, kuwi mbayangne tangga-tanggamu lho. Dibayangne. Mbayangne tangga-tanggamu njelalah pas lahir. Kuwi anake mirip tangga-tanggamu kok sampean kok nesunan lho niki cah cilik. Oh, ngono to. Tak kira ki tanggoku melu urun. Kok iso urun iki lho rumah Nek aku sampean. malah rapopo, Pak. Kok ora apa-apa. Aku malah seneng aku. Kok seneng. Ngeneng-ngenenge gayan. Kok ngenteng-ngenteng ke gaya Lah, ya ora. kowe pengen gotong royong apa piye? Lek sampean iki merasa dan mengakui padha umat Gusti Allah gitu. Nggih. Najan dicinipta ora padha karo kancane. Nggih. Ning sampean pikiran tetap sama dengan yang lain. Yang lain. Sinden cacah pira iki 8 apa 7 iki? 8 8 iki sing umpama sing sampean senengi Umpama kowe sing pengen ndi? ngesir. Selera panjenengan Umpama kowe sing ndi? selera, Ayo. seleramu sing ndi jajal? Ayo jajal nang. Sing kono dhewe no. Sing ndi? Sing kono dhewe yo. Kono ngendi? Kidul. Oh kilen, kilen. Sing Kulon. Kulon, kulon. Dudingen ta dudingen. Ki. Bayi. Ki lho, Pak. Do. Lah kok milih kuwi sing Jan, sepuh? Cebol gayuh rembulan. Lah Pak. iya. Lah ngopo lho kok jenenge seneng kok. Oh, sing ndi sing ndi sing ndi? Sing iki. Mbak Nomor Pi. loro. Nomor loro apa nomor Saka siji? kono, nomor 1 nomor loro. Sing niki nomor 1 niki no. Oh, sing gedhi, Niki Pak. kan ngirit. Kok iso irit? Ora asah tuku kasur, bantal, guling. Nah, pas aku turah ngisor dhuwur nang kene. Kiwa tengen turah. Weh, pemikirane kok ya tajam to ternyata. Wow. Lah nek pancen zaman seneng saiki ya ditimbali kon rene kon munggah panggung awakmu gandrung Ah, rayu jajal. jajal Ah. sapa ora. Ngadeka nduk, Mbak pit Pipit aja jajal kuwi, iki. cangkingan kuwi. Masa aku Gendongan. kon anu iki? Iya ta, kon nimbali rene. Iya. Emoh. Cangkingan pit. Engko Iya, kon Pit. bayar. Nyapa kok mbayar ki lho iki wis dibayar karo Mbah Minto kok Lah Iya. nyeluk iku ora kon bayar. Nah, wong dicangking. nyeluk kok mbayar. Iki lho. Waplok pisan kowe engko. Ayo. Nggih. Mantap. Nyapa kok ngalih? Lho kowe iki nyapa ngalih? Kowe iki lho, rono lho kok iso. Lah, Pit. ngalih. Lah Ya, Pit. jarane Ya, Pit. seneng karo aku. Lah kok Iya, Mbak. mlaku rono nyapa? Nek Nggak pancen apa-apa, lanang Mbak. tenane tunjukkan dadamu. Nah, coba, Dodot Pit, ayo, dibuka. Pit. Coba Dodot dibapang. dibuka, Mas. Nah, Enggak, sikil lah, begagah, kok bocah sikil kok begagah. Maju. Iki wis begagak awet Pak lho, Pak. Mlaku mengarep. Mlaku. Tek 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 tek. Ade kaya golekan remote ka lho Mas Do. Iki Mbak Pipit wong cantik kaya ngono, wong ayune kaya ngono bebasan widodari sing eja wantah tumurun ana ing ngarca padha ora ana liya kejaba Mbak Pipit ayu rupane branyak pasemone kulite kuning ngemu giring. Lho sawangen to wong kaya ngono kuwi. Jajal pit iki umpama anakmu ngono kok gendong jajal kaya ngapa jajal. Lah nggih kula gemes sakit wau. Ya coba. Ndang pit. Cangkingan pit. Karo kowe gemes jarine. Gemes aku karo jenengane kok Gak Pak aku Ucap. gak aku ngono e. Nah kok ngono to? Gemes kok mbok mut aku. Alah Enggak. sing arep permen lho, sing arep ngemut dangkel jati ya sapa kok iso. Permen lho, Pak. Oh, Maksudnya ora lho, gemes iki Mas. gemes Ora, nyawang. ora, Untuk ora, maju. ora kok anu. Nah. Ora kok Nah. ora kok piye karo sampean to Mas Uncap. Piye aku Aku mesti ki- nyedak kene iki lho. Nyapa? Piye? Wis bayangke aku. Bayangke Bayangke apa? piye? Umpamane tenanan bojoku. Heeh. Ki dah polahku kepiye? Lah bingung lek mu biang. Opera ibarate cetul cememplung nang kolam renang. Wah, kowe Dadi cuwe ya gur kuping. Yo ngalah kok iso. Ayo tunjukkan awakmu ki nek lelaki sejati jenenge Oh. wong lanang ki ngrayu wong wedok. Apakah arti sebuah wanita sebagai Aku wis pria lho kowe iki? menyeimbangkan nih lho wis. Nah, terus seimbang. Wis Dhuwur menyeimbangkan. ya aku Iya. kan wong Solo. Hmm. Dadi ya halus lah. Halo. Eh, Apa kowe karep apa? ayo. Ya nggo bawa to. Lah ya pelok apa slendro kok ngene tok iki. Gur ngene tok. Pelok. Hmm. Edan. Sik to. Swantene sae lho Pak Minto niki. Urung muni. Lah ya tak Wong pamer. urung muni kok ngomong Tak swantene pamerne sae. Wong-wong ben Pit. percaya ngono lho karep kuwi.
Amit. Amit piye? Sik to. Iki arep ngopo? Anak-anak. Wes karo nyuwara. Modele kok kaya arep ngederne nang pos yandu ngono. Pak. Apa? Patut kecantol. Ayo ndang nyuwara, ndang nyuwara. Nyuwara pripun? Ayo. Nyapa? Sikilku kecantol. Kok malah nyantol. Oh, iki cilik yo nakal lho iki. Piye? Lah wong yo begagaku kekamban lho. Begagahmu nyapa? Kekamban. Lah tak cangklek ngarep lah kok begagah. Lah piye ra begagah Oh, lho. tak cangklek ngarep ngene om begagah lho. Rumangsamu rangsel apa piye iki wong kok iso mbok cangklong lho. Iki wong. Oh dicangklong kaya Ya mboten rangsel. lek begagah jereke kekamban. Bacot kram. Lah ning kono ketutupan iki lho sampean. Ndang kuwi, kowe nang kene lho ben ketok dhuwur. Nah, ya munggah kene. Yo Amit ngono. nggih, Mbah. Minta. Kok dilek gluduk. Mbah, nyuwun. Ya, heeh. Kene tak pangku kene. Jan kados mangku putu. Kaya putune tenan. Iya. Ayo karo ngrayu Mbak Karo Pipit. nglayu, Ning kene Mbak. ae Ayo, karo ning bawa. Ning kene ning kono ae, aku tak ning kene. Aja ngompol lho ya, aja ngompol lho ya. Mboten, Pak, mboten. Pesan apa mboten iki mau? Matur nuwun Mbak Mento, matur nuwun. Asline Mbak Mento iki penasaran tenan. Penasaran apa? Aku ora gagas lho. Ah coba tak kene lah. Sik to. Bolan. Nggih gadah, Mbah Minto rumangsane Mas Uncekin duwe apa ora nggih Lah iya gadah, aku ki kok Pak. duwe bojo ki kira-kira ana apa ora ngono. Gadah tapi ya nyenil. Nyenil kapo-apa mosok dicawuki ngono Mbak. Mbah Mento iki. Ndang gandrungan kene dirungrung. Ayo. Apa kuwi mau? Apa? Tangkur. Nggih, Mosok tangkur. pangkur. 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 Krunguku tangkur. Tangkur. Dek yang bangsane obat-obatan ini gagi ayo. Ayo, Ndang. Apa selera Iso nyuwara to ya, An? Krasa. Kok ya iso nyuwara lho? Lho sae lho Nggih swasane. saged to. Saged esuk pakanane kroto kok. Prenjak to, Pak. Nah, Kene Lungguh, karo lungguh kene dipangku, karo dipangku. Tak Dipangku, pangku, ya. Mas. Dipangku. Sak tenane. Madhep ibuke. Aku setia. Ngisor pit. Teni. Karo buke ya aja anu ora apa-apa. Karo buke dhewe. Karo buke ora apa-apa. Karo ibuke ku lek Ah iki ki bayangna aku ibumu ngono lho. Wong iki sing ngandhut kowe 9 sasi 10 Nah. dina ki ya iki. Kowe kudu bekti karo wong tuamu wong di. Stok Lah, wae. Di kudang buke kok sapa lae kaya Ki bawaku gandrung lho, mosok Ya ora anak apa-apa. mangan mbok. ora apa-apa kowe gandrung mbokmu iki mbok kwalon. Tok-toke mbok kwalon pake wis Ah. mati. Terus kowe seneng karo mboke. Seneng karo Ora apa-apa karo mbok kwalon. Iya, tangane meneng ngono lho. tangane meneng ngono Meneng lho. aku ki Tanganmu ki lho tanganku. meneng kok. Aku deg-degan lho, Pak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Men meneng. Pit. Suwung. Diunjukne cawete kuwi. Lah ya mlorot. Mboten betok. Nah, dipangku. Nah, Suwung jroning uripku. Kuwi tangane ngopo? Tangane Mbak Pipit. Lah. lungguh ta lungguh. Kok mlurut. Lungguh. Kok gondelan to, gondelan ngene Iya lho. kondelono. Tik. Wong Kono. Luki kono lho. Kono kan. Oh, iki take mbok Nom. Heeh, iki Mbak Nom. Iki mbok tuwa. Ini oh bojone lho. Alah. Cilik bojone loro lek mung ngayahi piye, Mas? bayuh wong siji rong karuan lho. Lungguh jejer karo Mbak Pipit, coba lungguh kono. Ora apa-apa kuwi bre tandha tresnane wong-wong ning Timpoh, awakmu. wong loro. Tempo. Nah, dipangku gentian. Milih sendi? Sing adil ya, Mas. Nggih. Jamu apa rong? Wis jamu aku. Iki jelas jamu. Wong disawang saka kono lho rupane kaya pil iki. Kowe rasa lingguh, kowe ngadeg ae sih dhuwur sing lingguh, ngadeg. Kowe ngadeg kok ae. Rasah melok lungguh. Nyapa? Gak apa-apa. Oh, tolah. Madhep rene sawangan lho, sawangan ngarepmu enak apane. Nah. Bayuh. Kuwi lho, kaya ngono kuwi lho.
Noleh pas lho. Sampeyan noleh ngono pas. Lah ngopo bonang no kok. Ngawur. Kok iso Dudu bonang. apa? Kuwi ngono suwukan. Gong gedhe iki lho ngawur rek. Mosok kok gedhe semene. Lah kae muni. Wong tak tresnani. Genti noleh ngiwa. Janggute sampean demek janggute. Janggute. Aku sing gandrung Oke, kali ya. janggute Mas Uncek sampean ngene. Rasa Alah. Kok dibilat? ya ngrasake kok. Ya rasane legi. Rasa kangen Rodok mepet karo Mbak Luki. tak empet Ngingeti Mbak Luki karo mepet. jroning kalbu. Mas Uncek, sampean iki umpama nyayang Mbak Luki ndak masalah wong cilik kok. Ora apa-apa, ora apa-apa. Gak apa-apa, Ndang. Nyawang ini gak apa-apa. Gak apa-apa, Ndang, gak apa-apa, Ndang. Ya gur nyawange lho, Pak. Nyawang, Gur nyawang ngene, Nyayang. Nyawang, Pak. Heh? Nyawang. Sampeyan ngadeg Mbak Luki, sampeyan ngadeg ben karo. Ya wis nyayang, nyayang. Ya, Ndang. Nyayang Mbak Luki. Cium ya sayang. Ngomongin suami istri. Lah iya dicium gak apa-apa. Cium. Mbok enom. Ndang. Ah, penak mbok tuwa. Lah kok ngono. Lah kok Mbok tuwa ngepaske kok. Oh, Ngimbange sing enom mosok kok nyayang kenekan. apa kuwi? Kenekan apa? Lah sampean pilih sing nggih sing pas apa sing ndak? Ya sing pas. Sing pas. Pas apa? Ini kan pas. Lah, Loh, iku rai. Lagi pra ya pas. Pas apa? Ada kinang. Gah ada kinang ning lambe abang kabeh. Dubange lho. Ayo. Tekan nanti pok. Mbok. Ora apal. Kangen tak empet Kene. jroning Ini lho. kalbu. Ya, mlaku mula. Mlaku. Ah. Gandeng wong loro. Ngewan. Kan kaya juragan Bisa. nonton. Panengan, Bang. Nah. Gandeng to. Gede lanangan. Mesra ya, Mas. Kok lanangan ranti aji blas ya. Iki jenenge Apa? kasih sayang. Jenenge wong wedok sayang, wong wedok Sayang. mesra ngono kuwi mesra karo bojo. Ya mesrake dikanthi apa piye sak lumrahe. Ha kok dicangking iwonengen lho. Mlakumu kesuwen ki jangkane dawa, jangkamu cilik, iku Ya telak-telak. usake sampean lek engko kecapean lho, Mas. Kecapean, Engko kene, kecapean ketimbangane ngurutke. Muga bisa dadi tombo Suarane. lewat tembang. Gumun aku suarane kok ya kaya wong ngono lho. Kaya wong nggih gumun kula nggih. Berarti aku duwong. Wong. Mung kaya ki ora lho, Pak. Wong kowe iki wong. Nah, yen kaya wong kan dudu wong. Nesu. Aku kan munyuk. Pak Jais. Ngapa Pak Jais? Pak Jais ngapa? Hah? Pak Jais ngapa? Pak Jais nekake munyuk. Ora, apa kok gampang nesunan. Ayo. Lewat tembang. Lewat tembang. Suarane ya digandem-gandem nih. Sakarepmu. Tembange sak karepmu. Sakarepmu. Niki tembange sakarepmu. Berarti Ya sakarepmu. Dadi sak karepmu pangah dadi kowe. Oke. Kowe muni sak karepmu, tembange sak karepmu dadi. Yo, kaya ngapa pundutane Mas Uncek sak karepmu. Niki judule ngene ku to. sakarepmu sakarepmu. judul iki. Aku Oke. lagi krungu iki aku malah kisinan aku. Aku Lah kisinan iki dhewe. aku. Sekar Gadung ki tolok ukur kerawitan utawa campur sari seluruh Indonesia. Ah. Mulane sak tembung kowe arep ngomong apa? Ngomong A. Kanca-kancane wis siaga, kanca-kanca wis siap. Iso nabur, iso Adakne. ngiringi ngono ya. Mesti iso kabeh. Wong wis terlatih, terdidik kok. Sekar Gadung kok Ngerti, padane. ketuane Sekar Gadung ngerti ra? Sinten-sinten? Ih, sing ngangge batik pedan iki.
Oh, Mbah Bejo. Mbah Bejo. Walah. Oh, niku. Wah, ku suarane ya bagus. Nembe bar diangkat. Anu nggih. Anu tapi niki wau wonten pamundutan, Pak. Saking Pak Jais, Pak Nggih. Kades Kaulon ngersakaken napa caping Gunung Jengleng. Wo, caping Gunung Jengleng. Nggih, sing Jengleng Mas Uncek. Duh. Lah iya malah Jengleng malah trimo ngono tok kok koyo. Jelas Iki, Mas. apa? Yo. Jengleng sing Ayo Mbak Punjung, coba karo Kalih, kuwi Mas Uncak. caping gunung nggih. Tandang ana Mbak Punjung iki. Iki diaturke Mbah Dongkol, Nggih. Mbah Toha Sukorjo, iki monitor saka dalem. Nah, nggih Mbah Toha, Mbah Dongkol niki wonten caping gunung kagem panjenengan. Nah, Ki lho enek Mbak Punjung ki lho. kira-kira nek Punjung dijengleng kuwi piye karean? Perasaanmu piye bar peto Mbak Pipit, bar ketemu Mbak Luki, saiki ketemu karo Mbak Punjung. Sindene Sekar Gadung piye? Jan elok-elok Mas. Elok-elok tenan ayu-ayu kabeh. Aku bar nyawang Mbak Pipit, terus nyawang Mbak Punjung. Wah, bedane ra. Bedone neng ndi Mas, Mbak Mau Pipit nyawang karo Mbak aku? Punjung iki kaya gajah. Pipit ta? Sapa Mbak Pipit, Pipit? kamu Iya. Pipit. Mbak Punjung kok malah kaya zebra. Kok zebra? Cilik. Jan ki Zebra ki lorek lho, Mas. ya kuwi jero pra ya lorek ya an. Ya lho rek perkarane kan Sing bar lorek keroh. Lah iso. Kok iso? Bar kerokan. Ya jelas no. Ya ya Mbak. Ayo lek nganti engko jengleng ngantek Mbak Punjung mrino, gelo hati-hati. Lah pripun? Lah coba jajal. Yen gelo, Heeh. yen Mbak Punjung gelo pripun? Udah ngono. Udah. Lho ora Mbak Punjung ki nek nesu ki sak candake. Petuk arit candak arit, petuk pacul candak pacul. Nah. Petok geraji tak Inginane geraji. petuk pemean ya candak pemean. Mula lek jengleng kudu nyenengke Mbak Punjung. Patine Mbak Punjung. Kan tak warai jengleng sampean anu sik. Iki lho. Sampean Mbak sing tak warai jengleng sing bener ngene iki lho. Nah, Wah, ngerti iki lho. Bisa ya. Saben bengi nyawa. iki diingeti. Carane nyenengke Mbak Punjung lek jengleng kaya Mas Yuda kuwi. Nggih, bacange. Nah, ngono. Dadi lek Mbak Punjung nyuwara Niki terus lho. ndingkluk bokonge diangkat jendit ndang jengleng celeng. Celeng ngono. Aku mumbul ngoten. Heeh. Oke, siap. Karek sampean kok gedok apa ora? Alah mung ngono ae. Pertanyaanku kuwi Guru. Alah wis dipraktekke sik. Ya wis. Praktek. Aja sing disawang wonge. Ngene, sampean njaluk ngene Mas Uncak Mbak Pripun? Punjung. Pripun? Yo, terokke aku Mbak Mbak Punjung. Punjung. Mengki lek kula ancang-ancang jengleng, Yen kula mengke ancang-ancang jengleng, sampean langsung berangkang. sampean langsung berangkang. Ah. Loh, Lah kok berangkat lho kok, pripun to? Berangkang Yen ben lajeng cedhek. ajeng jengleng kok malah kene kan berangkang lho. Tegese iki ora bangku biasa ning rada Rada mendek meneh. Mendek meneh. Heeh. Wah. Ngono. Dekem. Iki rasaku ora penak iki aku. Penak-penak wis to. Ayo. Tang. Apa sama Penak, mancek kene ben teko. Iku malah Wis glundung kene, malah kene, gaene wong kene. akeh kok. Wes. Ayo, Ngarep pemburi, Mas. buri Ah, sik. buri. Buri sik. Senengane nguri dek. Isin kok Sik. ngarep isin sian. Pekewuh to. Lagi pisanan kok. Yo, Mbak Punjung karo Iya. karo lungguh, mengko lek arep jengleng terus langsung lungguh dicedhitne, lungguh ya. Heeh. Wah, saestu ya tenanan. Dik. Tenan kok saestu. Ayo. Yen mamajang Wah, Deh. mengkaro jano Ayo nyedhos lungguh Mbak Punjung. Ah. Oh, kok kena iringan. kok iso gak hasil. Kok kena iringan. Kowe iki kakean gaya kowe iki ngarepi kakean lehmu pemanasan bareng wayah donge ya mak klimpruk Aku lho kowe Mas iki. wis begini Wis lho aku ngono lho. ki sampean. Posisi penak Kok kaya kena ngono kok. iringan to, Mas?
Rasaku pas sih mosok meleset. Lek pas menit jelang Nek pas ngono. mesti mak jelang ngono. Baleni jajal. Kok Contohnya Mas Yudo, Ngene lho. yang memajang. yen memajang iki lho Yo. sawangan-sawangan. Karo jano. Nah, yo jekem Mbak Punjung. Nah, iki karo diawasi sik. Bolongane sing ndi ya? Bolongane sing ndi ya? Ngene ya tak Oh, diawasi. ngono. Akhire terus nek wis pas, oh kuwi to. Nyolot. Ya. Ah. Karo diawasi bolongane ndi ya? Kayak Bolongane Mas ndi? Yudo Ditiliki sik ngono. Iya. Oh iya. Goblok ora omong. Incengen sik bolonge sing Oke, siap. Tok rene. Kono kelingan iki lho. Golek sing padang. Golek sing padang lho. Padang Ojo rene konangan. ben ketok kabeh. Aku nek malah kaya ingon-ingone to, Pak. Kediawir ini. Kono nang kono, Nang. Ketawes nama mboten bapak-bapak ibu-ibu. Mboten. Ngadeg kok to, Mas. Mbak nyuwun sewu, jenenge ayu-ayu dek kira to, Mbak. Lah wong ora ketok lho. Iki wis ngadeg wis pol semene iki lho, Mbak. Iki wis Iki ngadeg. ndak kena didawakne to. Gak kenek. Cagake ya mung sakmono. Ya wis. Ya Nang. Ayo. Mong karo Niki. Yo lungguh. jano. Lungguh ndek mendek neh Mbak Punjung. Diawasi nggon bolongane. Nili. Kene. Anu Pak, Ngapa to? ora nek bolongane. Masa enek wong kok buntet iki lho masa Mbel peteng dedet kok. sawangono sing pas padha ngene lho sing permono lek nyawang ki mendhek neh. Janur. Kene. Suwek lho ki kok. Ayo karo gerak. Lho, malah mbok ombe. Malah mbok tadahi mbok ombe iki rumangsamu. Piye to? Beras kencur ngono piye? Jamu. Nyoloto kowe. Ayo. Ayo. Talundang. Ayo. Malah gue kemekelen lho. Kene. Aku dodokne iki. Dodok. Iya. Ayo, Mas. Aduh. Lah aku udah. Aduh. Alah. Iso ora to? Alah. Jajal gone kene. Menawa kena. Jajal iki, Gone lho. jajal. Cek gone iki lho, cek. Ndang, gone iki lho. Ndang, jajal. Lho ora kena. Terus Mbak Tika, Sitoke. Alah, sitoke. Kok ora Mbak kena Luki. kabeh, Terus Sitoke. Mbak Imas. Nah, Heeh. sitoke. Terus Dek malah Wis sitoke. Mbak Kori. Nah, Yutin. Yutin. Halo. Loh, Mas. Oh, ternyata kowe Lah golek ada rasa kowe. ada rasa-rasa apa to, Pak? Senengane sing kotot-kotot kowe ternyata. Ya ora Lah to, kok Pak. pilih kasih Lah kuwi karo kene sampean gak ke. muni lho kowe. Karo sing nom-nom kok ora gelem lho. Jajal nang balenono karo sing nom. Lah nih, kok kene nang jajal. Wah. Yo. Alah. Jundil ngantek geblak. Wong kok iso. Piye? Mosok kono-kono ramune kabel. Cocok mi karo Yutin berarti. Gak apa-apa. Wis. Ora apa-apa ya. Ya, Beb. Wis pangku Yutin. Pangku. Ngono, ngono kowe. Tak jenglenge, kowe jengleng kuwi aku jengleng kene. Ya wis. Bubuk, mik cicah. Mik cicah, bubuk ini, mik cicah ini. Mek cicah ki apa? Hah? Mik sisih. Mek cicah. Cah cilik kan ra teteh kok. Aku ora muda mek cicah ki apa? Mik sisih, mik Lah sisih. kaya awakmu lek ngerokok ke. Mik enting. Lek ngerokok metu apane? Petuluke. Ah, kuwi. Padha mik cicih kuwi. Lek ngerokok metu luke. Sing ngarane mie apa? Mie enting. Mek enting. Entinge apa? Enting. Ora mudeng kene entinge apa? Entinge apa? Pentil. Enggak. Pak Doyo. Mancing. Woi mancing kok jetake. Cenrah cetok. Cengengesan iki. Ayo.
Wis takono kowe. Iya iya. Aku tak jeglek. Tapi muni ngapunten, muni pentil iki lek awake dhewe saru. Saru. Lek cah cilik ora apa. Mboten nang Mboten umur apa-apa. sakmonten kok nggih. Nah, ya ngono. Malah dolanan mik. Arep mapan, Mas, arep mapan. Lah. Cicah. Kowe kan jengleng kono ta, Mbak Pak? Bunjung. Aku kan jengleng kene. Iya iya. Terus Buten bingung. Lah kok bingung. Lek dijengkleng. Sik to ndak ya kaya wong korok-korok kuping to kuwi. Lho. Ora lho korok kuping sakmene terus kupinge sak pira. Ora lho, duduk kuwi. Heh? Oh, sing kuwi ta? Kayak aku malah dikira katen bat. Iki ae, Pak. Lah sak kartu bat awakmu lho. Assalamualaikum warahmatullahi Oh, arek sambutan. Oh, arep sambutan. Kayak atur pambagyo Mbak Minto. Nah, coba coba. Nang jajal Weh, atur pamit ya. Mewakili Pak Jais. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kok wis ngono tok? Kepiye? Isine ndi? Lho wong aku dhewe ra diisi nek kon iseni. Lho, maksudnya bar salam ngomong apa kok langsung mbok tutup iki lho. Lah ya wis alhamdulillah bersyukur kok. Bocah piye? Kon kepiye? Kon kepiye? Ya maksudnya assalamualaikum bapak-bapak ibu-ibu sedaya warga kawula ingkang dalu menika rawuh kedah pripun ngono kok Ya gen ngene iki ae kok kedah bribon iki lho. Desa kawulon ki ben maju lho dikapakne ngene lho. Lho surungan gen maju. Surung ngono. Maju. Maksudnya alah arek ngomong apa to ya desane ki lho ben piye? Lho ya gen ngene iki ae to, Pak. Kok kon kepiye lho? Ngene iki wis maju. Pak Jais ki lho wonge piye ngono lho. Lah playine grabyak ganteng kok. Ya wis mbuh lah aku bingung malah. Kok iso? Kok bingung Pak Jais ya wis ngono kae. Lah ya mesti Pak Jais kae denono ngono lho. Kowe pedya ngono lho kowe. Iya. Lah. Marah nyemplung gua. Ayo tutuke, Maka Pak tutuke Bejo. jengleng. Gatekne uncek. Ayo. Iya. Kembang. Oh, kembang. Ini jong. Arep nendi? Sing jegleng aku sih. Saya. Sawura kowe. Tak dong mingkel. Tak dong iki ta. Heeh. Iso mo. Tak dong. Ndak getu-getu nyoh. Ngono. Iya ndang jajal ndang. Monggo Pak ya. Ketok mboten Pak ya. Kok keliringan monitor. Ora ketok. Monggo Pak ya. Asik. Neh Pak ya. Neh Pak ya, malih Pak ya. Tanduk Pak ya. Melih Pak ya. Oh, diciyo. Oh, ra cetha iki. Ora cetha piye? Kok dijak bebocan kok malah kaya arep anu anake. Modalnya kaya karo Oh ya wis bae sepuh. Bae sepuh ya ngono kuwi. Dijenggleng kok ora krasa apa-apa. Iki dipakai dulu. Tinggo nih. Tinggo cah, bagus tinggo. Sampeyan ki ketoke bayi tapi kok botak. Nang kene, nungguin nang kene. Iku keserimpet kabel iku malah. Kene. Nang kene, nang tengah kene. Iki mike iki. Rambutmu kok brodol apa gaene nggo gocakan bojomu? Gak Ngapa? pikirane panas. Panas mikir wong cah cilik Duduk kene, pikirane duduk kene, panas. duduk. Pertanyaane Duduk Mbak putih. Bojone piye? Rambutmu botak nggih apa? Jambaki sing wedok.
Iki cilik tapi abot lho rumangsamu kok. Abot bakno. Ngapa aku jangkruk-angkruk kene iki? Wis, ini ben Ben anteng. wis, anteng Diam aja, di aja sini pelan, enggak tak boleh kucai. kemana-mana. Aman aman. Mbak Jamjong karo nembang, Mbak. Ndak boleh nakal ya, Le Uca. Boten, Mbah. Golek sama nakal tak lebokke kotak. Boten, Mbah. Heeh. Tak gojeki wing ketiba. Tiba ya mbok ben lho, Mas. Tipe mbok ben, mbok tipe Ora. mbok ben. Demben. Dor. Astagfirullah. Ya, ya. Medun ele timbang tiba tenan kowe. Ki golek panganan sak emplok antek ameng-ameng nyawa aku. Lho, enek nyawane to, Mbak? Lah rumah samu apa boneka? Mbah. Ya. Bawane caping gunung tembange engko ning Gelang Alit. Siap. Panas udan Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Aja mesuk-mesuk, aja mepet-mepet. Ora. piye Mas rasane tak peyuk? Ngene kaya roman kethek karo anu ya. Ora ya wong iki roman wong kok. Rasane tak peyuk piye Mas? Rasane tak Rasane peyuk? piye? Iya, cukup dingin. Loh padahal pelukanku itu menghangatkan loh Mas. Aku cukup dingin, no. Itu kan Hatiku. mengandung vitamin. Vitamin apa? Ya itu kan vitamin komplit, 4 sehat 5 sempurna. Bergizi langsung lelep. Apa itu? Itu Mbak Punjung. Masa langsung dilep? Ya iya dong, saking kowe ae sing gak iso. Aku nggak bisa lep kok. Paling elup. Ya. Monggo. Riok nih Mas, ben joget. Panas udan. Udan. Ya Allah. Udan Ngecet. panas. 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 Riok nih. Panas-panas. Udan nih Mas. Wah. Isis, no. Isis, no. Capek. Cek. Gunung. Nah, joget. Ha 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 ha. Hey. Wah, ada di Pak Dor. Manut sing joget, manut sing joget. Ayo genti. Aku ya kudu salto ngono ya, Pak. Awas. Sang jungkir balik ora teko. Yo. Sik, ben atraksiane bocah dhewe. Til, munggah til. Yole. Yole, terus. Minggir le, minggir, minggir. Yole, sing apik le. Aduh, aduh sing. Oi.
tirokke kaya kuwi. Ayo. Pisan kasih sing angel. Jangkrik. Ayo tirokke aja kalah. Ayo le, genti kowe le. Kowe le. Hoi. Hoi. Lah, hoi. Hoi. Ha. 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 Hoi. Ayo. Ayo genti kowe sik. Kowe sik Kowe terus lagi ayo. aku. Kowe Ayo, sik. sik. Kowe sik terus lagi aku. Ayo. Ngono kuwi. Iya. Alah, munjukne apa lho. Ancang-ancang sih. Ayo, ancang-ancang. Oh, bisa lah. Ulah-ulanan nih. Hai. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hai. Hai. Ha. La. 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 Dulu. Hey, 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 La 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 la. Nek wong lho. Alah. Malah ngenek gurine. Cak. Lega. Cak, tunggu bata. Cak. Cek sapa? Lho, iki gak uncek ta? Gak. Iki siapa? Aku sing bau reksa kene. Oh, Pak. Kelebonan, Pak. Nah, kelebonan sapa iki jenenge? Anu Mbah, sampean aja ganggu gawe Mas Uncek ya. Iki nyambut gawe nang nggon desa Kaulon. Sampean ngalih ya. Ngalih kepiye lho kene desaku, desa Kelon. Kaulon. Ya Kaulon. Ngalih ya Mbah ya. Ngalih nang endi manggonku kene kon ngalih. Ampun ganggu gawe jiwa ragane Mas Uncek. Mas Uncek nembe nyambut gawe. Sampean medal nggih. Emoh aku mau metu. Gelem pindah kok kene anggere syarate. Syarate apa, Mbah? Pak Lurah kan munggah panggung. Pak Jais munggah panggung. Terus kon apa? Nempleki atusan ning bathukku.
kuwi. Demit ngerti Aku kok iso duit. pindah kok kene. Becak iki. Nuwun sewu Pak Jais niku panyunanipun bae. Bae ngersakaken dhuwit 100 Pak. Kalau Pak Jais kalau Pak Jais munggah napa mboten? kae lho rene kalau wonge. Aku ora roh. Wong aku merem kok. Iya, kalau. Niki Pak Jais saking bae kersa Nah, iki. medal saking jiwaragane Mas Uncek nek bathuke ditempleki dhuwit 100 Pak Jais. Pak Jais. Saking bae Pak Jais. Iki anake mek rong repes iki piye iki? Mboten napa-napa Pak Jais. Rong repis gak apa-apa. Sing penting ki ikhlas Pak Jais. Yen ra ikhlas ya engko malah dadi bubrah. Rong repis pundi, Pak? Kok rong repis pundi? Sing genahe pira ngono lho? Atus. Oh, 100. Ngundang alih lho ya. Ya. Ki apa yuda kae? Malah aja ngalih. Baturi aku sampai isuk. Bae kersane teng mriki. Oh iya wis gak apa-apa. Tak wae 100 tapi mangkah ben ning kene ae ya Pak Uncek. Gelem apa ora iki? Pak Uncek kan direneng kok. Lah sampean ya bae lali aku. Sampean bae. Eneke bae. Ditemplekne bathuke jarene ngono. Nggih, Pak. Matur nuwun Pak Jais. Wis ndang alih bae ndang alih. Muga-muga seger waras Pak Jais. Amin. Panjang yuswa Pak Jais. Amin. Rezeki sempulur. Amin. Dados pimpinan ingkang amanah nggih Pak Jais. Amin. Matur nuwun. Bae ndang alih. Heeh. Tak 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 tak. Demit pindah neng jiwaragane Yuda. Hei. Pak Doh. Pak, Sapa? Pak Doh. Aku bae. Bae sapa lho Pak Doh? Aku bae sing cikal bakal desa kene. Lah ngopo lho jenengan mriki? Aku gelem ngalih tapi nek bathukku ditempleki dhuwit 100 karo Pak Jais. Mbah, Engko Kok klien-klien nang otot, melu ki utawa punjung iki engko. Ra iso. Pokoke kudu ditempleki. Aku gelem ngalih. ya ditempleki ngalih, Mbah. Ngalih. Napa-napa Mbah, kula templeki kathah dereng kula Nggih, bayar nggih, niki wau. nggih, nggih. Engko dipotong bayarane templeki Ayo. 1 juta ya, Mbah. Nggih. Betul napa-napa. Templeki ya sing akeh. Nah. Aku gelem ngalih nek ditempleki ayo Mbak Jais. Mbah pripun Mbah niki, Mbah? Rencang kula niku Pak Pak Abang nulih kurang siji. pati urip kula niku enten nggene Pak Yuda lho. Pak Dongon nganti ra bali lah kula mengke nyuwun sinten. Mboten napa-napa niki kula templeki 10 abang-abang ya ora. Tak Mbak Jais. Oke. Mataku kemeng ki lho. Mbak Jais kemeng ki lho. Lah, waras. Wah, lho Pak Doh, sindene kok modele kok Wah, milik-milik kabeh. lah iki. Lho. Sindene kok modele milik-milik. Lho. Mbah. lho, iki mau gur demite siji nek dadi pirang-pirang to. Ketoke nyeluk kancane demite kita. Lho. Iki sapa sing milik-milik iki sapa? Kabeh lho Pak niku. Lek kabeh ya engko bengi no. Mbak isu. Suwun Mbah Lurah nggih. Sehat panjang umur seger waras. Amin. Matur nuwun Pak Jais, Mbah Lurah nggih. Nggih. Sehat ya, Nggih. panjang yuswa. Mugi-mugi panjenengan enggal ageng nggih. Mboten sageng niki nek ageng mboten payu Pak, malah. kula ngeten niki mawon, kula mengke gedhe dhuwur malah kula sing repot, Pak. Kok iso? Ora nggo perayaan sinden kan cilaka ta gedhe dhuwur. Wah, Yen gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur. Wong ki pede sik. Nah, Dadi no mboten niku. Niki. Dadi kula, dadi Pak. Dadi kula. Dadi apik kowe dadi apik kowe. dadi kok ditari. Mosok gur 100 Mbah kok, nuwun Pak. Mbah Lurah. nggih. Suwun. Matur suwun Sembah Mbah nuwun, Lurah Mbah menika Lurah. kula wau wonten pundutan Mbah saking Jais. diangga ponakanipun Pak Pur ngersake gelang alit. Siap. Lan niki wonten malih saking Bapa Santo ngersake sesideman kan kembang Probolinggo. Nah, niki lho, Pak. Anu Ugi ngeten niki. Nah. saking panjenenganipun Mas Pur alias Mimbar Waluya. Menika nyuwun tembangipun rukun Islam sesideman gelang alit kesucian hati
tembang kangen nyuwun versi langgam. Nah, ini menika katur kunjuk dumateng kadang-kadang pamirsa sedaya saking Mas Purwoko Margomulyo RT 04 RW 02 anggota Sinar Barokah nyuwun dipinangkani. Ya. Iki pundutane sing padha gelang alit Mas Yuda. Siap. Langsung diaturke ya kaya apa? Oke. Dados yuk gelang alit. Sinten niki? Sing ngaturke sinten? Mbak Imas. Ya sapa kono karo melok ngatur kuwi. Mbak Kori ya kaya apa? Takok ki lho, Pak. Yo kan yo bingung ora dikon ora kon ngadeg kok arep ngadeg. Si Mbak Imas sing dite iki. Hai Mbak Imas, Mbak. Dipun tepangaken Kang Mas, kula Mbak Imas. Jenengan namine sinten to Kang Mas? Farel Prayoga. Lah alah. Diganti saiki. Diganti saiki. Ganti. Yo ganti nyatui kok ya. Oh asli kuwi. Ah, ora asline ora kuwi. Lho, Awas aja mundur-mundur, engko nyinggol bathuk. awas aja mundur-mundur madhep rono. Lah dalah. Pas. Jenggalu. Nggih, Kang Dalu. Priyayi kok imut kaya ngene jan. Ya semua pinten sampun sunat. Iki kaya sindu iki. 20 tahun. 20 tahun. Sampun tetak. Dereng. Aja tetake napa, Pri? Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran Katur Mas Edi Kedes sing rasane ingkang mirsani saking Mates. Ugi Bapak Kades Kaulon, ugi Kades Kecamatan Sukojayan.
Mas Yudha monggo ning badhe kepareng matur dhateng Kang Mangkugati Bapak Kades kawulon ugi sak perangkatipun uga warga masyarakatipun. Wekdal kagem panjenengan. Mugi kawilujengan katentreman kabahagiaan saha sih wilasaning Gusti Ingkang Maha Kawasa tansah kajiwa kasarira kasandang lan kasanding sedaya warga desa Kaulon dumateng Bapak Kepala Desa jajaran perangkat desa mandhapipun sedaya para warga tansah ginanjar ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan desanipun dadi desa ingkang barokah desa ingkang baldatun thayyibatun warupun gopur. Amin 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 ya rabbal alamin. Mas Unjak matur mboten. Nggih, mugi sasampun menika kahaguan hajat syukuran kalenggahan dalu warga masyarakat wonten ing Kaulon tansah pikantuk kamulyan keberkahan berkah lahir lan batinipun sehat lancar rejenipun sedayanipun. Amin. Sego kupat sego liwet ora liwat andum slamet. Nggih. Ah, kripik gedang kripik telo sithik edang paton rata. Menurut kelakon Monggo, ayo derek. ndak derekake yung.